Wah, ini anyar ini. Apa mana sih tak gawe ini? Mumpung yang ini. Bisa. Oke, diusahakan. Ya, banjir bandang terjang Desa Ciberem, Kecamatan Kertasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat. Kuatnya arus banjir membuat sejumlah motor milik warga sekitar sempat terbawa aliran banjir. Inilah detik-detik banjir bandang yang terjadi di Desa Ciberem, Kecamatan Kertasari, Kabupaten Bandung, Jawa Barat, Kamis sore. Dalam video amatir warga, terlihat banjir bandang yang membawa material lumpur dan bebatuan membuat sejumlah sepeda motor yang diparkir di pinggir jalan terbawa arus banjir. Banjir bandang ini warga dan membuat jalan utama banjir di dindi. Namun jalan dapat Lekas sembuh Indonesiaku. Indonesia apa, Pak? Menutupi jalan setelah hujan mulai reda. Banjir bandang terjadi setelah wilayah Kertasari. Kalau berita kok banjir di dindi. Wah, parah yo. Sebelum kalau sama kafe Pak yo. Wah, ayo Pak. Lah iki di Malang iki ya ngono. Banjir gede ngomong metu rawani ngenteni sate. Poin lho iki. Poin, Pak. Ya apa lah itu beli kono. Kamu udah 200.000. 2 kilo badine lumayan niku. Lumayan niku, Pak. Iki sate banyu, Pak. Ujuk sate wedhus, sate ayam, sate opo iku. Lah sampean mikire mek duit tok ae. Nah, orang ngomong ket mang sate banyu, tapi kan sate di warung-warung itu lah. Gimana kok ngarani sih? Biasa aku nono awakmu rene. Iya dong. Ya sing bisane silaturahmi. Ini aku tinggal tolong awak. Tapi ngomong penting gini awak. Wis ngomong ora apa-apa, tapi aja suwi. Aku selak ketemu silakan. Ini gini dong. Ngomong dibatasi. Dino iki aku diserang no manis tadi parkir. Umpama enggak tulungi ngono. Bejat awake. Lah iki katang-katang ta. Umpama aku dudu ponakane ultraman paling wis rusak wis suwe. Aku sing ngambil 2 juta. Kamu teng laju. Kok wingi masih 5 juta itu. Dulu kadang lagi bayar nasi ya. Nah intinya iki ono tangga. Oh, ulet ae. Jadi ya ngono le, duit tak itu ku mes iki lho. Lho. Lah tadi arek ngono. Tumbangan iso ngedit ae ilang-ilang sawaya-waya. Alah wis, mbok wis. Baik. Batai saja itu mari oleh tegak akasan. Kok jalur gunung? Nggih. Kate gak syuting ta? Mboten, Mbah, lagi mboten anak badan. Kate golek tombo. Mboten dudu poin mawon, Mbah. Jenengan gadah arta turan. Ono piro? Kalau mboten kata-kata, lek wonten 2.000. Oh iya, lek 2.000 gak usah utang, tak kei tok.
Sana sini iki, Pak. Dan iki gua nggak ada. Kali juta. Loh, 2 juta? Waduh, kan tak gitu wedhus lo wingi. Kalau kita lek wonten, Mbak. Sing kula pandhangen jenengan tok niku. Wes ini, jajal tak nang Kirun. Bendira piye, Pak? Iya, Rek Kirun. Nggih, kula coba ya, Pak. Sepurane lho, Mbak iso nulung. Nggih, nggih, Pak. Mboten napa-napa. Kula tak nyuwun pamit. Lah iya. Kok yang gumun arek ngantek suwung sing sampe kaya ngono. Jangan dulu, janganlah diganggu, biarkan saja biar duduk dengan tenang, senyum-senyum dulu, senyum dari jauh, kalau dia senyum tandanya hatinya mau, kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Waduh, bolok geti. Tekon ndi mau? Mlaku-mlaku lagi dong. Ya mau lancar atau kene? Asungkara lo minggu iki lancar to kene. Mesti arah. Kanca sing rada susah wis entek lagi dong. Ora tak sambi ngene, kancamu sapa korong ya lo. Sing penting foto sehate. Pas damang nang rupane iso dolen-dolen. Iya ta, Kirun. Lah sampe wis suwante lho ya ngene. Ngaso lo lah ya apa? Dagangan entek, duit entek, kena ngolor kabel. Wis ajur awak Jum. Mulai kabel apa ta, Kirun? Iku lho, mangku pura neng karaokean. Ben. Bejat awak kena iku. Durung wis sambat. Alamat jeng iki. Ya sak Kirun, aku lek nontak. Pamit sih wis. Loh, lah kok kesusu ae? Tak gegene kopi lho, Sik. Salat ngising aku. Ngisi kok ndemburi lho. Ngawut ae. Kene lek golek rarutan karo panas. Karek ndalae trimo tak kena sampean. Iya. Oh, angel. Ya wis hasil lah. Song dong. Ya wis iki gaen sik. Aku ya eling nek pas gak duwe ngono ya apa rasane. Kamu gelek nulung aku, iki saate aku ngewang-ngewang. Ngono ora ngomong ket mang. Lu kancane lah ya gak keluyuran ta. Lek tak kena ket mang malah kan ceritane mari.